Iki ceritane tilik sawah karo ngarit lur. Nah, iki ning sebelah tanduraanku jagung iki akeh sukete iki lur. Nah, aku sukete akeh. Masalahe lahan iki wis sak musim dikosongne ra ditanduri jagung lho. Dadi akeh sukete tinggo pengaritan. Nah, aku dadi ngarite cepet dengan lahan kosong iki. Dilit wae wis entuk sak karung kuwi lur. Nah, kuwi suket grinting. Nah, dadi iki mau tilik sawah balike sisan nggawa suket. Dadi nang omah ora bingung. Wis tilik sawah tiliki balik nggawa suket sapine nang omah engko ya mangan. Nah, wis ayam wis duwe suket ngono. Teko omah wis mikir suket meneh kari makan.